tak review no omah boys wapi regone yo murah. Terus enak maneh posisine hook rek yo. Lek gak ngerti hook pojokan alias tepi lek jare wong apa Upin Ipin niku. Tepi niku yo. Lah ngene iki rek yo. Iki dua jalan ngene iki lho, tepi iki. Jare Upin Ipin niku tepi ngono. Lah omahe kaya ngene iki rek yo. Nah, wis oleh pager kayak biasae pager lobster ngene iki ya. Wis. Nah, iki wis oleh pager wesi kena dibuka karo ditutup ngene iki. Oh iya, iki ukurane 6 kali 11 regane 330 juta nego ya. Wis. Karpot lumayan rek yo kena gawe mobil-mobil cilik yo, sik mod kayak Avanza ngono iku sik mod rek yo. Fase tambah depane kayak ngene polosan tali air ngene iki rek yo karo cendelo. Wis oleh pompa air ya. Nah, terus nang kene iki wis ana pilar kena gawe berpelukan nek peno gabut ngene iku rek ya. Nah, terus nang kene iki ana ruang tamu outdoor utawa terasan kena gawe nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak gak ndek dosa ya. Nah, pintune kuku tarung rek ya. Lho. Nah, ya wis ngono. Tuh, delon. Ruang keluarga utawa ruang tamu super gede langsung terhubung karo dapur sing ono mini bare estetik ngene iki rek yo. Lho, sik plafone sepilo aja. Plafone wis drop sini wis ono lampu gandul-gandule telu iku terus nang kono ono kaca kena gawe pencahayaan. Lah saiki langsung nang dapur ae rek yo. Lho, dapure wis ono mini bare ngene iki kena gawe deket-deket telo ta opo ngono wis sampean aturan dhewe gede rek yo dapure. Ini nggone wastafel, kompor wis sampean aturan dhewe rek yo. Lah iki kamare ana loro. Lah delon, kamare wis gede. Iki kamare kena gambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku ya. Lah terus pintune lho delon, sledu rek ya, lunyu kaya ulut kejuguruli ya. Wis.